Tuku telondok pandhe geling rega sak kelone lak 5.000. Ayo kanca tetep dieling-eling kewajibane lak yo sinau. Sinau ngono kanggo golek ilmu. Tunjungan lancar mlaku-mlaku nglakoni kewajiban iku ngono kudu. Ayo kanca arek-arek Surabaya kabeh lanang wedok iku padha sing nang tengah kutha apa sing nduk desa ayo terus semangat sinau saben dina sinau ngono kanggo golek ilmu iku penting kanggo masa depanmu mulane kanca ayo lakoni kewajibanmu lak yo sinau sekolahan ambek bapak ibu guru sinau nang omah barek bapak ibumu sinau untuk masyarakat barek tangga tanggamu ojo sampe lali telung panggonan golek ilmu kabeh iku kudu dilakoni barek semangat ambek senenge ati niat tulus lak sing landhesi barek terus muji pangeran kang maha suci. padha iku ambek Wonokrama. Ayo kanca terus sinau kanggo sangu urip nek wis diwasa. Semala baru terus nang Karang Pilang, balik nduk Jambangan cedake sepanjang duwe ilmu
golek pangan papan barek sandang sawung galing kolmak sosro negara lak putrane Adipati Jayenggrana ilmu iku lak werna-werna ana ilmu alam barek sosial budaya Surabaya cak jajane semanggi rujak cingur ya aja sampe lali ayo kanca kabeh ilmu disinaoni sok nek wis gedhe iso dipilih salah siji Surabaya lor kulon iku menawa cedak gresik pinggire segara eling kanca ilmu iku sarana kanggo buka kunci lawange donya cekap semanten atur kawula menawi lepat nyuwun